Bojone siapa lah? Tenan kowe, tinggal kene aja. Wis karek kene nyekel aja tengah. Eh. Aku wis setek. Iya, Mas, ate barang dokter adane. Ora ono. Ono boyo udol. Iki boyone Supri. Ete nek aku duwe roti apa lek? 3 menit ya, 3 menit. 3 menit kuat, nek digana kena. Nek muncul enggak kuat. Kabur ane. Samporo. Tapi kok kowe? Wong ngene dhewe. Yo, udah mau sama nih, berarti kok jinak banget tuh uang ini. Jauh kan kelonan, nah. Apa? Kayak kelonan kacap, kak. Baju-baju kok mau sama, berarti kok jinak banget tuh. Lari sama lari. Balik nanti. Ini sekat tengah malam, bro. Orang lorah hati, kok. Hei, Jona. Ika. Dino. Di. Mandi, tepuk mang. Ana boyo tenan iki. Ora ono. Boyo nek ngene sangkro iku awor ngene man iku ora ono bayane guru kandhane Fitri. Ya metu. Utang kebanjiran iku drone ono boyo gedhe ane ning Fitri. Lah iku mah kandhane penore, cocok papat, cocok kabeh papat dari. Dukem dari. Ditembak siji wis, Pak. Boyo sak dingoni. Lah sing weke wong wong ndi wong nang apa wong ndi kula sate malah tolak. Ayo boyo dingoni boyo. Ono iki dhewe rupane manual apa ndak tau tembok film. Ana. Kenapa, bro? Ini bang laki ya, Rio. Terus. Laki menit, pas. 3 menit, jual sidik. Aja kakek lo, gak kena ikut 10 mega. Ora anu, ora. Tak pas. Tak pas no 3 menit ya. Mesti bar kena akan doa ya kok. Iya. Wah, dinambat deh. Dapat biasa mana.